persiapan panen bolo, cembe-cembe bolo. Guys, mangane godhong teles-teles bolo. Godhong teles. Pati dilanda banjir, juana dilanda banjir bolo. Wes iki pakan ora ana bolo, pakan angel. Wes baranding angel, duwe angel, kerja angel. Ini iki lho mangane cuma ramban-rambanan bolo, ora iso ngresiki bolo. Udane kaya ngene iki resik-resiki sedresiki apane bolo. Waduh sih. Es mangane sakanane bolo. Es posisi dun jerum kabeh bolo. Wes angel duwe angel bolo. Wes wayahe panen wedhus iki. Iki mangan telateni iki, mangan suket. Telateni sithik-sithik bolo.